pakai yang pertama obat saluran pernafasan golongan antihistamin. Nah, itu mekanisme kerjanya memblokir zat histamin. Yang umumnya histamin itu dilepaskan, terus kui bisa mendeteksi infeksi virus. Nah, terus indikasi ya? Indikasinya kui untuk mengobati alergi, gejala batuk, karo pilek. Terus obat pertama kui enek levocetirizine. DE kekuatan sediaannya 5 mg. Dosisnya 2,5 mg sampai 5 mg diminum 1 kali sehari. Kontraindikasinya hipersensitivitas karena nyeri sinus. Terus efek sampingnya kontraindikasi mau? Terus efek sampingnya kui DE mulut kering, nyeri sinus. Terus interaksi obatnya hindari antihistamin yang topikal soalnya iso meningkatkan efek sampingnya. Ya, lanjut. Terus yang kedua kui diphenhydramine. Dewi sediaannya 10 mg. Terus dosisnya kui 10 mg 1 kali sehari. Terus kontraindikasinya oleh dinggo pasien sing gangguan ginjal karo ibu hamil. Terus efek sampingnya mulut kering, kelelahan, karo halusinasi. Ya. Terus interaksi obat. Interaksi obatnya tidak disarankan menggunakan cetirizine. Soalnya meningkatkan sensitivitas. Ya. Terus golongan kedua kui enek antitusit. Nah, antitusit kui mekanisme kerjane menghambat batuk sing nggon batang otak sehingga mengganggu lengkung refleks batuk. Terus mekanisme indikasinya kui dinggo pengobatan batuk kering. Terus obat pertama kui contohnya benzonate. Kui enek sediaan 100, 150 per 200 mg. Nah, dosisnya kui satu kapsul lunak 100 mg 3 kali sehari. Kali sehari. Terus konsentrasinya hipersensitivitas. Terus efek sampingnya kui enek sakit kepala, pusing, halusinasi, konstipasi. Ya. Terus interaksi obatnya kui enek penggunaan bersamaan karo obat tizamidin kui marai ngantuk. Ya. Oke. Terus obat kedua kui enek kodein fosfat. Itu sediaannya enek 30 ml karo 60 ml. Terus dosisnya kui 15 sampai 60 mg setiap 4 sampai 6 jam. Ya. Terus kui kontraindikasinya hipersensitivitas. Ya. Terus efek sampingnya kui gangguan pencernaan, sembelit, ngono-ngono kui. Ya. Terus interaksi obatnya kui nek dikombinasikan karo narkotik lain kui DE engko menambah efek depresan. Ya. Nah, golongan ketiga kui enek golongan bronkodilator. Bronkodilator kui mekanisme kerjanya melebarkan bronkus. Terus indikasinya juga mengobati asma. Ya. Terus obat pertamanya kui enek epinefrin. Epinefrin kui kekuatan sediaannya enek injeksi 1 mg per 10 ml. Ya. Nah, kui dosis pemakaiannya kui
0,5 miligram. Mm-mm. 0,5 miligram diberikan suntik neng intramuskular. Ya. Terus bar kuwi kontraindikasine kuwi hipersensitif karo gangguan jantung karo iso hipertensi. Ya. Terus efek samping. Efek Efek sampingnya sampingnya kuwi detak jantung cepat, tidak beraturan, terus berkeringat, karo mual muntah. ya. Terus interaksi obatnya kuwi nek digunakan bersamaan karo haloperidol, Ya. kuwi dia iso dadi hipotensi, tekan rendah. Karo sing kedua kuwi obat kedua levabuterol. Ya. Nah, levabuterol kuwi kandungan obatnya kuwi enek 0,31 miligram per mili. Kuwi cara pakainya dosisnya 2 inhalasi secara oral 4-6 kali sehari. Ya. 4 jam 4-6 kali 4-6 jam. Pokoknya penggunaannya 4-6 jam sekali. Terus kuwi kontraindikasine ora oleh dienggo pasien sing alergi karo hipersensitivitas. Bar kuwi efek sampingnya nyeri dada, sesak, tremor. Terus efek sampingnya kuwi enek mau efek samping wis ya? Efek samping mau wis ya? Sing tremor Wis. Wis interaksi obatnya kuwi dhek duwe interaksi sing serius karo amoxapin. Ya. Golongan ketiga kuwi enek golongan dekongestan. Nah, dekongestan kuwi mekanisme kerjane rangsang perlepasan norepinefrin dinggo menyebabkan penyempitan pembuluh darah. Ya. Nah, indikasinya kuwi dinggo mengatasi gejala hidrotersumbat, mergo flu ngono kuwi. Terus obatnya kuwi yang pertama enek phenylephrine. Nah, phenylephrine kuwi dosisnya enek 5 mg karo enek 10 mg. Nah, dosis pakainya kuwi 10 mg tiap 4 jam. Iya. Terus kontraindikasinya kuwi hipersensitif, iso marai hipertensi, ora oleh dienggo pasien sing hipertensi karo ya pokoke kuwi. Ya. Terus efek sampingnya kuwi iso marai pusing, denyut jantung meningkat karo susah tidur. Terus interaksi obatnya kuwi ora oleh bersamaan karo digoxin. Soalnya iso menyebabkan irama jantungnya ora teratur. Terus obat yang kedua kuwi enek pseudoephedrine. Ya, pseudoephedrine kuwi enek kekuatannya enek sing 60. Ya, tablet 60 mg. Iya. Terus dosisnya kuwi satu kali sekali minum kuwi 30 sampai 60 mg diminum tiap 4-6 jam. Terus baru kuwi kontraindikasi. Iya, kontraindikasinya hipersensitivitas terhadap pseudoephedrine. Ya. Terus efek sampingnya kuwi meningkatkan tekanan darah karo detak jantung. Terus interaksi obatnya kuwi iso marai krisis hipertensi. Nek misal dia dicampur karo monoamine oksidase inhibitor. Ya. Oke. Golongan keempat kuwi ekspektoran. Nah, mekanisme kerja dari kuwi meningkatkan kadar air pada sekresi saluran napas sehingga mengurangi kekentalan dahak. Ya.
Terus interaksine kuwi dienggo pengencer dahak. Ya. Nah, pertama kuwi enek diphenhydramine. Ya. Diphenhydramine kuwi enek kekuatan obatnya 25 mg. Ya. Nah, dia dosisnya 25 mg sampai 50 mg diminum secara oral kuwi setiap 4 sampai 6 jam. Ya. Kontraindikasi ini tidak boleh untuk ibu menyusui. nah, Efek sampingnya konstipasi karo mulut kering. oke. Terus Interaksi interaksi obatnya kuwi nek digabung karo amiodaron kuwi dhek iso meningkatkan resiko gangguan irama jantung. ya. Terus gimana ya? Terus enek gliseril goyakolat Ya. atau gigi. Kuwi dhek kekuatannya enek tablet 100 mg. Dosisnya Terus dosis pakalnya iki dhek 200 sampai 400 mg tiap 4 jam sekali. ya. Terus kontraindikasinya hipersensitivitas, terus orang dienggo mulai dan menyusui. Terus efek sampingnya kuwi mual muntah, sakit kepala, pusing. Ya. Terus karo terakhir interaksi obat kuwi ora oleh bersamaan karo obat sing efek sampingnya padha karo gigi. Golongan kelima itu ada golongan mukolitik. Nah, mukolitik kuwi mekanisme kerjane memecah molekul sing membentuk lendir. Jadi lendir itu jadi encer. Nah, dia indikasine dienggo pengobatan penyakit paru. Ya. Terus obatnya kuwi enek asetilsistein 200 mg. Kekuatan 200 mg. Terus dosisnya kuwi dosisnya kuwi 300 mg per kilo. Kontraindikasine ora oleh dienggo ibu hamil karo ibu menyusui karo hipersensitivitas. Terus nek efek sampingnya kuwi edema atau bengkakan. Iya. Wes. Terus interaksi obatnya kuwi ora enak. Iya ta? Ora enak ta? Oke. Yang kedua kuwi obat anti diabetes. Nah, obat anti diabetes kuwi indikasi to. Indikasinya kuwi dienggo golongan biguanid. Golongan biguanid kuwi indikasinya dienggo diabetes mellitus tipe 2. Nah, biguanid kuwi contoh obatnya enek metformin. Nah, metformin kuwi enek merek sing jenenge Amaril karo Corbetas. Nah, kuwi enek sediaan tablet dhek kandungannya 500 mg. Ya, 500 mg. Terus dosisnya kuwi dosis harian 500 sampai 3000 mg per hari ini. Efek sampingnya kuwi mual muntah, diare, nyeri perut. Iya. Terus terakhir interaksi obatnya kuwi nek digabungane karo sulfonylurea insulin kuwi dhek iso meningkatkan resiko gula darah rendah. Meningkatkan resiko gula darah rendah. Nah, terus baru kuwi golongan kedua kuwi enek sulfonylurea. Indikasinya dhek kuwi dienggo DM tipe 2 gue meningkatkan sekresi insulin. Contoh obatnya enek glumepirid. Nah, glumepirid kuwi nama dagangnya enek
Anpirit, enek Amadiap. Ya. Nah, kuwi sediaane enek tablet Ya. 1, 2, 3, 4 mili ya tau. Nah, dosisnya Terus dosisnya eh, dosis awal ki 1 sampai 2 mg oral sehari sekali. Terus maksimalnya sehari itu 8 mg. ya. Terus efek sampingnya sakit kepala, pusing, mual, muntah, Ya. baru gula darah rendah. Apa obat? Interaksi obatnya dia oleh dibarengi karo fluconazole, sulfonamid, Terus karo fenofibrate, karo tetrasiklium. Oke. Terus obat yang kedua kuwi enek glipizid. Glipizid kuwi mereknya enek Glucotral. ya. Kuwi sediaane enek tablet 5, 10 karo 2,5 mg. Ya. Dosis pakai kuwi dosis awalnya 22,5 mg sampai 5 mili 1 kali sehari. Terus baru diminum 30 menit sebelum sarapan. Terus kontraindikasi efek sampingnya kuwi sakit kepala, mual, muntah, karo detak jantung dhek lebih cepat. Terus interaksi obatnya kuwi ora oleh dienggo karo aspirin, karo metoprolol. Terus golongan selanjutnya kuwi enek tiazolidin dion. Nah, kuwi interaksine indikasine dienggo DM tipe 2. Ya. Terus contoh obatnya kuwi enek pioglitazone. Nah, pioglitazone kuwi enek merek jenenge Actos, Dekulin karo Prabetik. Ya. Terus sediaane kuwi enek tablet salut. Terus dosisnya kuwi kekuatannya enek 15 kali 30. Ya. Dosisnya 15 sampai 45 mg per hari nih. Ya. Terus efek sampingnya gangguan saluran pencernaan. Terus interaksi obatnya ra oleh bareng karo insulin, soalnya marai resiko retensi cairan karo gagal jantung meningkat. Oke. Golongan selanjutnya kuwi enek alpha glukosidase inhibitor. Nah, contoh obatnya kuwi enek Acarbose. Acarbose kuwi mereknya enek Glucobay. Ya, Glucobay. Terus kuwi sediaane enek tablet 100 mg. Terus baru kuwi dosisnya awal 50 mg 3 kali sehari bersama karo suapan pertama. Terus nek wis bisa ditingkatkan jadi 100 mg 3 kali sehari. Kuwi ya pokoknya bisa nek per 50 terus bisa ditingkatkan jadi 100 mg 3 kali sehari. Terus efek sampingnya kuwi kembung, sakit perut, diare. Ya. Terus kuwi interaksi obat. Interaksi obatnya ora oleh bersamaan karo sulfonylurea atau insulin. Soalnya engko iso marai tekanan gula darah rendah. Terus obat yang kedua kuwi Miglytol. Ya. Miglytol kuwi nama mereknya enek Glycet. Iku sediaane tablet 25, 50 mili karo 100 mg. Nah, terus dosisnya
dosisnya kuwi 50 sampai 100 mg oral 3 kali sehari. Terus efek sampingnya DE kuwi penurunan kadar gula darah. Jadi ya pokoknya intinya kadar gula darah rendah. Terus interaksi obat kuwi enek ora oleh bersamaan karo enzim suplemen enzim pencernaan sing iso menurunkan efek si mifitol kuwi. Terus golongan selanjutnya kuwi enek meglitinib. Meglitinib kuwi indikasi obatnya dienggo obat diet. Obat diet kuwi contoh obatnya enek neteglimid. Terus contoh mereknya kuwi enek Stralik. Stralik. Terus sediaane kuwi tablet 60 karo 120 mg. Terus dosisnya kuwi enek 120 mg secara oral 3 kali sehari sebelum makan. Terus baru kuwi efek samping kuwi sakit kepala, terus batuk, mual, diare. Terus interaksi obatnya kuwi ora oleh dibarengi karo rifampicin. Terus barbiturat karo kortikosteroid. Terus baru kuwi enek Repaglimid. Repaglimid kuwi nama mereknya enek Prandin. Prandin kuwi sediaane enek tablet 0,5 ml, 1 ml karo 2 ml. Nah, dosisnya itu dosis awal iso anggo sing 0,5 mg sebelum makan. Terus baru kuwi iso di naiki sampai 2 mg kuwi. Terus baru kuwi efek sampingnya enek penambahan berat badan. Terus nek interaksi obatnya ora oleh karo ketokonazol karo eritromisin. Terus baru kuwi golongane enek golongan DPP-4 inhibitor. Indikasinya tinggal mengendalikan kadar gula darah. Obatnya kuwi enek contone alogliptin. Alogliptin kuwi mereknya enek Nesina. Nesina kuwi DE sediaane tablet 6,25 12 mili 12,5 25 mili ngono-ngono kuwi. Terus DE dosisnya lazim kuwi untuk dewasa 25 mg per hari secara oral. Efek sampingnya marai sesak nafas, kenaikan berat badan, pembengkakan, nyeri. Interaksi obatnya akarbose kuwi engko DE iso meningkatkan penurunan glukosa darah. Terus baru kuwi obat kedua kuwi enek linagliptin. Nah, contoh merek kuwi enek Janumet. Janumet sediaane kuwi tablet 50 sampai 100 mg. Benar. Enak lebih rata 100 mg enak gitu merek. Janumet bisa 50 sampai 850. Obat ketiga kuwi enek linagliptin. Contoh obatnya Janumet. Kuwi 50 mg, sediaane 50 mg sampai 850 mg. Bentuknya apa? Bentuknya tablet. Diminum 1 kali sehari. Terus DE efek sampingnya DE marai hipoglikemia, diare, ruam, sariawan. Terus
Kontraindikasine meningkatkan hipoglikemia nek dicampur karo insulin. Terus berkuwi oke. Golongan selanjutnya SGLT2 inhibitor. Nah, kuwi tinggo DM tipe 2. Tinggo DM tipe 2. Terus contoh obatnya kuwi enek ertogliflozin. Terus nama mereknya? Terus nama mereknya kuwi enek nama mereknya kuwi enek Steglatro. Steglatro kuwi sediaane enek tablet 5 kali 15 mg ya. Terus dia dosis awalnya ki 5 mg oral sekali sehari yang pagi hari. Terus bisa ditingkatkan nganggo sing 15 mg. Terus efek sampingnya kuwi DE kemerahan, gatal, bengkak, ruam. Terus kontraindikasinya ora oleh karo acetaminophen ya. Wes, oke. Terus kuwi obat keduane enek dapagliflozin. Dapagliflozin kuwi contoh obatnya mereknya Forxiga. Forxiga kuwi sediaane enek tablet 5 karo 10 mg ya. Terus dosis pakaiannya kuwi awalnya nganggo 5 mg oral sekali sehari. Terus untuk berarti nek wis bisa ditingkatkan nganggo 10 mg. Terus berarti efek samping. Efek sampingnya kuwi efek jamur ning vagina. Terus interaksi obatnya kuwi ora oleh karo capi vasertib. Ya. Nah, obat pertama kuwi contohnya enek dilaglutid. Dilaglutid kuwi contoh mereknya enek Trulicity. Ya, Trulicity. Kuwi dosisnya 0,7 mili sampai per 0,5 mililiter. Kuwi dosisnya 0,75 kuwi awalnya kuwi 0,75 mg per 0,5 mili kuwi diinjeksi subkutan ya. Ini sampai sekali seminggu. Efek samping kan. Efek sampingnya mual, diare, muntah. Oke. Terus interaksi obatnya hindari kombinasi bexarotene. Oke. Obat yang kedua kuwi enek semaglutid ya. Golongannya kuwi masih golongannya sama. Terus mereknya kuwi enek Ozempic. Ozempic kuwi terus sediaane enek tablet 7 mili 14 mili karo 0,25 mili. Terus dosisnya biasanya 3 mg 1 kali sehari ya. Terus efek sampingnya kuwi enek kecemasan, penglihatan kabur, keringat dingin karo sembelit. Terus interaksi obatnya kuwi enek ora oleh diminum karo kombinasi obat bexarotene ya. Oke, yang ketiga itu obat hormonal. Obat hormonal kuwi enek golongane enek 5 alfa reduktase inhibitor. Ya, 5 alfa reduktase inhibitor. Ini contoh obatnya enek dutasterid. Dutasterid. Kuwi contoh mereknya enek Avodac.
Alpukat. Dia sediaane kapsul Ya. 0,5 mg. Terus cara minumnya dia itu 1 kapsul 1 kali sehari. Ya. Terus efek sampingnya dia bisa mari impoten, pusing, karo gangguan ejakulasi. Untuk sahabat Interaksi obatnya nek dibarengi karo simetidin kuwi dhek iso dadi kadar obate turun. Terus baru kuwi obat kedua kuwi enek finasterid. Finasterid kuwi contone enek alopros. Alopros kuwi dhek sediaane kapsul 5 mg. 5 mg dhek diminum 1 kali sehari. Ya. Terus baru kuwi efek sampinge kuwi marai impoten karo penurunan libido. Terus interaksi obatnya kuwi hindari nganggo obat liyane. Golongan selanjutnya adalah glukokortikoid. ya. Nah, dhek kuwi contoh obatnya enek sapa jenenge? Prednison. Nah, prednison kuwi mereke enek Rayos. Dhek sediaane tablet 2,5 karo 5 mg. Ya. Nah, dosisnya kuwi iso 5 sampai 60 mg per hari secara oral. Efek sampingnya kuwi penglihatan kabur, penurunan jumlah urin, karo pusing, denyut karo detak jantungnya menurun. Interaksi obatnya oleh dibarengi karo aspirin, salmeterol. Yang kedua itu ada prednisolon. Nah, prednisolon kuwi contoh obatnya enek cotolon. Bentuknya tablet enek 1 mg karo 5 mg. Nah, dosisnya kuwi 5 sampai 60 mg per hari secara oral. Terus efek sampingnya nafsu makannya meningkat, pusing, detak jantungnya jadi cepat, bisa jadi lambat, bisa berdebar. Terus interaksi obatnya oralnya bareng karo aspirin karo selikosid. Selanjutnya kuwi enek golongan adrenal kortikosteroid inhibitor. Ya. Adrenal kortikosteroid inhibitor. Nah, kuwi interaksine pengobatan sindrom Cushing. Indikasi untuk pengobatan sindrom Cushing. Ya, Cushing. Terus kuwi contoh obatnya enek levoketoconazole. Ya. Levoketoconazole kuwi dhek contohe merek enek nganu Recorlev. Kuwi dhek sediaane tablet 150 mg. Dhek dosisnya 150 mg 2 kali sehari. Terus efek sampingnya kuwi bisa marai kelelahan karo pendarahan. Terus baru kuwi interaksi obatnya kuwi nek bersamaan karo allopurinol kuwi iso marai cedera hati. Terus baru kuwi sing kedua kuwi obatnya enek metirapon. Metirapon kuwi contoh mereknya enek metirapon. Ya, metirapon tok to. Metirapon kuwi sediaane enek kapsul 250 mg. DE dikonsumsi oral 250 mg setiap 4 jam. Terus efek sampingnya penurunan tekanan darah, karo sakit kepala dan mual. Terus interaksi obatnya kuwi ora oleh DE iso meningkatkan kadar elusadolin. Ya. Iso menurunkan metabolisme. Golongan selanjutnya kuwi ini anti-androgens. Anti-androgens kuwi contoh obatnya enek ketoconazole. Contoh merek kuwi enek Erazol. Dhek kuwi tablet oral. Sediaane enek 200 mg. Terus dosisnya oral kuwi 200 mg sekali sehari. Terus baru kuwi efek sampingnya kuwi enek
hepatotoksisisme. Hepatotoksisitas. Nah, terus bagi interaksi obat kuwi apa tadi? warfarin. Nganggo warfarin kuwi dhek menyebabkan prolongasi QT. Terus obat kedua kuwi enek abirateron asetat. Terus dhek kuwi mereke enek Z3. Terus dhek kuwi sediaane tablet oral 250 mg karo 500 mg. Nah, dhek kuwi diminum 2 kali sehari. Terus efek sampingnya marai efek sampingnya kuwi hipertensi. Terus interaksi obat kuwi iso mengubah metabolisme steroid karena mempengaruhi CYP. Ya, CYP enzimes. Selanjutnya golongan antitiroid. Nah, contoh obat kuwi enek propiltioracil. Nah, kuwi enek merek iku contone prosmitic. Nah, sediaane kuwi tablet 100 mg. Nah, dhek kuwi dhek kuwi dosisnya 150 sampai 300 mg. 150 sampai 200 mg. Terus sampingnya Efek sampingnya kuwi enek mengantuk demam. Ya, mengantuk demam. Terus interaksi obat kuwi enek peningkatan antikoagulan. Terus obat kedua kuwi enek Carbimazole. ya. Carbimazole kuwi mereknya contohnya enek Mercazole. Mercazole kuwi dhek sediaane enek tablet 5 mg kanggo anak-anak kuwi 15 mg setiap hari. Ya, sekali sehari. Terus efek sampingnya kuwi dhek merasa mual, terus sakit kepala, pusing, ruam di kulit, gatal. Terus mana? Interaksi obat kuwi dhek meningkatkan kadar serum teofilin. Ya. Selanjutnya golongan sulfonylurea 1. Kuwi dhek contoh obatnya enek tolbutamid. Tolbutamid kuwi mereknya contohnya enek Toltap. Ya, berarti sediaane tablet. Kekuatannya 500 mg. Dosisnya kuwi awalnya 1000 sampai 2000 mg per hari. Terus bersendawa. Interaksi obat kuwi aspirin, orang yang buat aspirin mereka dhek meningkatkan resiko hipoglikemia. Glikemia. Hipoglikemia. Terus obat sing kedua kuwi enek chlorpropamid. Dan terus Kuwi dhek contoh mereknya enek Diabetes. Sediaane kuwi dhek tablet 100 per 250 mg. Dhek dosisnya 100 sampai 250 mg diminum sekali sehari. Efek samping gangguan pencernaan, interaksi obatnya ora oleh kalau obat NSAID soalnya dia meningkatkan resiko tekanan gula rendah. Oke, selanjutnya golongan sulfonylurea 2. Ya. Kuwi contoh obatnya enek glibenclamid. Contoh resepnya kuwi merek kuwi enek Glucovance. Ya, Glucovance. Kuwi sediaane tablet kekuatannya 5 mg. Dosisnya 2,5 sampai 5 mg sehari.
efek Terus samping efek sampingnya dhek kuwi sakit kepala pusing karo hipoglikemia. interaksi obatnya Interaksi obatnya kuwi ora oleh karo ranitidin. Kalau obat kedua kuwi enek glipizid. Glipizid kuwi contoh mereknya enek glipizid XL kuwi dhek bentuke tablet sediaannya 10 mg dosis dosisnya 5 mg 1 kali sehari. ya Efek samping kuwi enek pusing, depresi, insomnia. Terus nek interaksi obatnya kuwi ora oleh karo obat nikonazol. Golongan selanjutnya kuwi enek antithyroid agents ya nah kuwi contoh obatnya enek metimazol. Metimazol kuwi contoh mereknya enek tapazol nordic. iya Bentuk sediaane tablet kekuatannya 5 kali 10 mili, dosis awal 15 mg per hari. Kok bisa dilanjutkan itu benar kalau bisa naik. Terus bagi efek samping itu mual muntah dari perut. Terus interaksi obatnya kuwi ora oleh nganggo lasik sing isine borosanin. Terus bariku sing kedua kuwi enek potasium iodik. iya Potasium iodik kuwi mereknya enek Tirosef. Tirosef kuwi untuk sediaane tablet kuwi enek 150 mg karo 65 mg. bentuk sediaannya apa? Tablet. Iya Gitu. Terus dosis pemakaiannya 130 mg 3 kali sehari. ya efek Terus sampingnya efek samping itu mari mual muntah ruang sakit perut. interaksi obatnya Interaksi obatnya ora oleh nganggo golongan NSAID. Golongan selanjutnya kuwi tiroid stimulating hormon. Nah, contoh obatnya kuwi enek levothyroxine. Nah, contoh mereknya kuwi enek Euthyrox. Nah, dhewe sediaane tablet 10 sampai 100 mg. Dosisnya kuwi 25 mg per hari. Gitu. Efek sampingnya kuwi kesulitan menggerakkan pinggang. ya Karo detak interaksi jantungnya meningkat. ya Reaksinya ora oleh karo kolestiramin. ya Terus obat kedua kuwi enek liotirosin. Liotirosin kuwi contoh mereknya enek Citomel. Tablet oral 25 mg, 5 mg, 50 mg. Dosis awalnya 25 mg. Berarti sediaan tabletnya enek 25 mikrogram, 5 mikrogram, 50 mikrogram. Kuwi diminumnya 25 mikrogram satu kali per oral 1 kali sehari. Terus efek sampingnya enek pernapasan lemah, beban berat badan karo nafsu makan menurun. Interaksi obatnya kuwi enek iso lebih si obat itu iso lebih efektif nek dikonsumsi karo kolesterol. iya Golongan selanjutnya ada hipopaparatiroidisme. Kuwi contoh obatnya enek kalsium karbonat. Mereknya kuwi enek kalsifos. Ini mah ketok dari nyontek aku. oh iya Kalsifos. Dewi sediaane tablet oral 1250 mg, 600 mg karo 644 mg. ya Terus dosisnya kuwi dianjurkan 1000 sampai 3531 mg. Per hari ini secara oral 4 kali sehari. Terus efek samping itu sakit perut, sembelit, mual. ya Interaksi obat itu ora oleh karo asmirin, krestor, ya. Terus obat sing kedua kuwi enek kalsium sitrat. Contoh
contoh mereknya kuwi enek Citracal. Citracal kuwi sediaane tablet 200 mg. Dhewe kuwi dosisnya iso 1000 mg sampai 1300 mg per hari ini. Terus efek samping kuwi marai pembengkakan atau kenaikan berat badan karo sakit perut karo sembelit. Interaksi obatnya kuwi ora oleh karo metoprolol, acebutolol. Oke. Golongan selanjutnya adalah hiperkalsemia. Hiperkalsemia itu contoh obatnya enek furosemid. Nah, furosemid kuwi mereknya Enelasik. Kuwi sediaane tablet 80 mg ke 20 mg karo 40 mg. Kuwi dosisnya 20 sampai 80 mg oral sekali sehari. Terus efek samping itu dia jadi sering pipis, jadi volume urinnya meningkat, terus mual nyeri dada. Terus baru kuwi interaksi obatnya kuwi salmeterol karo aspirin. Obat kedua kuwi enek kalsitonin. Kalsitonin kuwi contoh mereknya enek Micalsic. Terus Kuwi DE sediaane larutan injeksi nasal spray. Nasal kuwi DE 200 INTL units per mililiter. Kuwi DE cara pakainya nek hiperkalsemia kuwi DE dosis awalnya 4 unit. Terus efek sampingnya DE garis merah ning kulit, pembengkakan karo nyeri tekan, jadi tekan mana nyeri. Terus interaksi obat itu ora oleh bareng karo simetidin foscarnet. ya foscarnet. Yang terakhir kuwi enek golongan glukokortikosteroid. Nah, contoh obatnya kuwi enek kortison asetat. Kortison asetat kuwi contoh mereknya enek Korton. Korton kuwi DE sediaane tablet 20 karo 25 mg. Terus DE kuwi dosisnya 25 mg sampai 300 mg diminum setiap hari. Terus efek samping DE kuwi marai insomnia karo gangguan pencernaan. Terus interaksi obatnya kuwi enek nek misal DE nganggo NSAID kuwi iso meningkatkan pendarahan. Terus obat kedua kuwi enek hidrokortison. Nah, hidrokortison kuwi contoh mereknya enek Ortef. Sediaane DE kuwi enek tablet 10 mg. Terus DE kuwi diminum 100 sampai 500 mg. Tapi terus efek sampingnya kuwi retensi cairan, terus karo gangguan tidur. Terus interaksi obatnya kuwi meningkatkan pendarahan yang misal DE kuwi dikonsumsi karo NSAID.